Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek EPG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Kuliah no. Seseh kuliah. Semester pira, Mbak? Pinten? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Oh. Kaya ngapa tanjake? Raka masuncek Sanusi. Lah aku wis ero kene kono. Piye kabarmu apik-apik ya? Iya. Ayo kek joget Mang Bagus kaya ngapa? Kowe pamit yayange. Oh. Iki lho wonge. Oh, ah. Oh. Atan saliwon Agus. Anake sapa iki? Kok nek gede dadi apa? Don tangatung iyo dah sekali lagi yang ayo dah terbang dan yak kau berat. Tapi Astomik Mas Uncek Astomik iki sing rada iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Lah ndoke ning kene kok wis netes. Kene ndok mlebu rene lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi Mas aku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak lek emut kok ya. Kira marem tur ngemut ngono. Ya sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndok niku. Ndok niku. Niku ta ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh ngoten ndok bebek. Ya pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Dereng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to Mas? Nyidam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ra ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh ngaten. Lah siji desa siji curu kan ngono. Siji curu niku. Ayo cara siji desa siji cara lek ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten. Mika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun kek petukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini ki kados manten mawon to. Maksude niku sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik. Engko hajate apa, terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa. Nggih, ngapunten niki wau amargi dugiripun telat. Wong sing tinggi lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kayak apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong kok iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Iki panggunge kalih jenengan kian. Panggunge ngene jenengan iki kian. Lha nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya
ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosane ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali ngrowok niku. Wo anu to? Ngrowok iki enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Haja Rumini menika haul. Mugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Langgeng Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter maca ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe nu ya mandi. Mboten, Pak. Lho, kok malah ndongakne sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lho. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakan ngono. Dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakan ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakan pirsa? Kalau cagak kabel ka lho. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek ning kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih anim dia. Rumah saku ora cetha kaya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nyanti to kowe kok ngalih nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget ning kotak kono kan penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gah kundene salaman karo kono ali-aliku ilang kok ya. Malah lagi mboten njenengan nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloki kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Ya sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini wae, penjan iki sak orane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lho, lah piye to? Kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tut muri handayani, kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Lah sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi.
Alah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no. Aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya burung ini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Dugi mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumas aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah paling yo dibisoi. Lumas aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah. Sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bedoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dono rasa. Dono ki apa? Dono ki. Dono Kasino Indra dudu. Dono ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Weweh. paring utawi nyaosi ngono lho. Dan kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? sinten? Kula ajeng Kowe arep ngewehi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi yo. Entar Rewangi do kono do kene niku kula golek. ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garang sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya aku. Si Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta ki ngawur rambut geni aku lek mok kok ning ngono aku kudu kayang aku. Boten cah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbane Kang Ibu. Bayo. Tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Ini. Terotak. Ho! Pak, Dalem. yo pisanane dikeki yo pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Pak. Wah iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Lah nek tak dengne sebocah lencir-lencir cilik-cilik, ayo kuwi apa? Kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamahe wong lanang petuk wong wedok wis ginaris ngono. Ngrayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to.
Nggih to. Sampeyan Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nglethongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung, terayu. Nyapa kok iso ngusapi ngene? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso terus dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Sekenaanku to. ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Cuma tak wis niat langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ya. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Apa? Rai lok. Dadi ra saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Coba. Apa? Yang apa? Mboten napa-napa. Nyapa. Jatuh tolong itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Ma. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ah, ngopo? Malah bledosno. Oh, asli. Mau reken mas aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lempung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng kok. Dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Sembarang manut sampean dandang kula kenek pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli? Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kirana to Mbak. Ngene Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok tukokne apa? Tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah wite aku kan gotong rakuat kari bego. Lek arep ngajak dibego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Tak gawe bego. Heeh, dibego. Lah sing kok sakire kowe dibego bingung goleki lho ning ndi iki. Uncek ning ndi tibake dhek keplites. Koblekan bego cemet. Motor berarti. Mas aku. Nenono. Kuwi oleh, ayo. Duh wong lemu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong ki jujur wae, apa enenge. Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan enggak mau dirayu tau maune Wah, wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono, ngono lho. Oh, Wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok kula jujur ngeten iki lho. Lho kok ya Dijunjungi ngene lho Mas. piye, Mbak? Heeh. Nah, Kris lek cowoblok tak sowablok. Dijunjungi ngono lho. Bisa, jujur ngono ra apa-apa kaya ember. Ini janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye? Ra penak to aku. Oh piye? Dian. Terus kowe srisik Tris, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak.
Loh. Maksudnya kocap ulone iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodhoke sinten? Lha sapa sih ning ngono kok ya? Aku. Aku. Terus. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah yayi garwanipun kakang Iki yang gleleng iki ya. ali Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. garwanipun kakang yayi Kang Mas. Wanita utama. Alus. iya ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit ngono ki Iki apa ya nawon kemit sawang to lho demok lho enek ngginggiane to nawon kebul Aku. apa enek kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe Lho sombong piye to? lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho Kuwi lengen. Lengen. lengen to Lah rumah tamu apa kok ya? ah kentolku karo kene gedhe kene ya Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? ngopar neng taman Yo delok-delok. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Kecil lho, Mas. Kecil. Rumah aku. Yang apa? Dek Nyapa? ngerti kahanane to Ada apa sayang? pacangamu ki tenaga ringkih ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke Aku kan gembira, aku kan seneng. ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok Pripun dilus-lus? obat abitke Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Pripun Kang wes Pripun? wes Pripun? aku gak rangkepan risi Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ora cetha kaya. Keri aku. loro dikapak-kapake skeri to Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya. Kaya ngene wong nandang asmara diteko kene meneh to iki mau kok bali rene meneh iki lho Terus ora apa-apa asmarane dobel kok. apa ta wakku dewe Wis aja ditabrak kaya. ya kan ibarate Iya. manten temu ngonten Nggih, nika manten ngoten nika lho, Mas. kan mlaku Kan lumrahe mantan temu biasane balang-balangan suruh. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. lah mboten enten suruh ki ibarate suruh wonten mawon Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki Sandale dheke kok ya. iki sendalku dhewe Ya dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya. pripun Lha wis pokoke engko palaran seng. seng gosong ta kowe Ora. Iki tung seng lha kaya kobong kok enggak, dhek mek urung ngadus dadi sang Sang. ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Woi, Nyapa? lah kowe ngene ora lho. Kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. pripun Ora cetha. ora aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to Ayo. siap Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. do dewa sawo Ora gelut kaya. Ayo
Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Walas sono mring Oh. Besok kapan katekan Cek uripe bejo. Jejet lan wong Ayu. lagi luwih ayu. Oh jejet asu. Umpama no nah kodo tanpa perahu sasat darat dan Solotri. Oh. Nyidam sari Menyilih dandang kula. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Ah, piye? Piye lagune piye? Anu, cek nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku, ngono ta? Piye piye? Wis iso ora usah mok warai nyang apa to kaya. Ha ngono takok nyopo kok wis kaya entit to jenengan. Takok. Aku rada sak kakange titik, ngono lho. Kakange titik. Adike kan entit, kakange entut. Nah, ngono lho. Sing makseng lho. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Ekone Jaranan taun ana winda ana wong ayu. taun ana winda ana tak enteni. Ana ngendi? Ing pucuk ing tresna. Mongko bebasane. Mung katon sliramu Pam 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 pam. tak suwi kawelingku. Ugemono kang mas Ya. nyanyi janjimu. Aku kang setya Satu. tak enteni. Slow. Oke, Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Budaya. Oke. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Hajah Rumini. No. Nangis sajroning batinmu. Oh. Nalika sliramu
piye sambung karo pam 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 tak suwun rindu jaranan Terima kasih Krisnia Pinarak Rumin Cahayu tembangin ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Heeh, mriki pun kanca-kanca menika saking anu iki, Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyoto dalu menika penjen lak mboten ijen to kala wau tindak ngriki. Mboten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis menggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kok kulon niku. Apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih ning kersane jumeneng kiambak, ngoten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa Alonso, langsung cek. Hei, bokonge. Hei, pupune blegu. Hei, pundake blegu. Aku jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki njujut. Aku lho gatekke segaan niku apik kok. Kok ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lha kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkeane. Ngono mesti pas. Oh, sing dukulena nduleki ngoten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasangisan Mas aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange Mbak Yu Limbo lan sedaya para warga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lah kirangan. BGM. Mosok nggo BM apa wae? BGM. BGM mana nih? Bogem. Bogem. BGM koyo ngono. Bogem. Nah, bo. Nggih, Mbok. Gem.
Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut. Halo. Halo, piye lek aku telepon. Pripun Pak Rudi? Tanggal samene selo rasa. Wah nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya inilah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekedengen. Kekadangan, Pak. Ketemu iku. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa ae? Pecel. Heeh, pecel. Becelok pecel lho. Wah ya ditawani arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, ya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Sing rasa senengi siji iki. Lah nyampok kowe. Si Primus siji iki. Primus, bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film bintang Primus. Bojone Jan Faira. Untuk Apa? pria mong setunggal. Eh. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudusnya sempak wong loro iku. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho kuwi lho, apa kuwi mau? Sempak. Sempak ku lho. Beda. Lho, sitok digawe wong loro ku dhek njaluk wong loro ku bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya nyeda-nyeda. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe Course, selalu seneni karo kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe yo. Kesengit karo Kristia Jenenge bolos sinten ta, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Ayo, sak silmu dhewe. Jarene arep mangkat bareng. Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng. Nah, iya. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kayak ngapusi deneng aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku. Kowe kok malah kaya pitik talkon to kowe Lah iki. dipenceti kene kan iso bonekake. Niki sakit apik coba ya. Piye, Yo. piye, Wah nek putrane. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sekakane isa-isa iki baleni nek ya. Diputerne. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean lek muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Jajal. Ya. Mah aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane Gwedi bareng kok nekat. Nekat. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggonanune. Elisa ki cemburu kowe ora Mau kena meneng ditomo. ae. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. Lho, Nangis lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? aku mending masake lho awakmu. Raketangmu endok terus. Endok kok endok.
ya kurang to Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedaki. Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Kowe iki dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho nduk, topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang ngene kadigae ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus. Ya. Ning kosek. Yang apa? Aku bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure ketheki lho. Kuwi blasteran. Lesteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, aku badeng. Wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok Bolongane gede to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah Wis dehem. ngene iki. Dehem. watuk watuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to. Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok njuk ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi terus sing mulang sapa iki? Sing mulang ge nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Iki terus to. Mas aku senenono Mbak, senenono. Mas aku ora Aku kurang piye to? Aku lek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku piye mau? Ning apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeneteni ya. Aja engko nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter lho. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi siji desa siji cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean kae? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Toli-tilo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kae jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang lho sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya wis. Kowe turu wae. Kowe meneng tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek EPG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak jagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Masih jen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Lho kok Mbak Elisa ki
spesial bawa pinter kok. Jenengan tasik kuliah no sampun punya putu. Kok punya putu. Sapa ngerti ya. Kuliah no. Seseh kuliah. Semester pira Mbak jenengan? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Loh. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe. Kowe kuliah ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebeng ngene kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjleng ya. Mas Tet. nek mung keri-keri sing pena lho. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene penonton. sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen iki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi medun langsung ambiar nyeprok. Anu Bang Api ya, Bang. Aku. Ya diaturke dulu-dulu mapane mbokem gurah kediri. saben bengi. Ayo. Nyawa kok ra tekan sih? Ra groso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemon melumput. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. yen Yen memajang sing cetha. Lah apa ngomong apa? Artikulasine. Kowe ki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Mas yo kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe ngomong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Ngono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle apa? jeglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jeglenge niki. Wanu gendilenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Ngono menenge kene meleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energi. ki aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madhep. Madhep ndi? Ono. Ayo. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh. Ora le kaya ora cetha. Kembang Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Kita orang mangap muni aku Mangap muni iki Tanpa rumah mangap, Rumah tanpa kamu. mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap ku lho. mangap kok. Lho. Lambeku. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya ku lho. Endi? Mas Ucek. Ha.
Ha. Lho ora to. Yen hai ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah aku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang no modele iki. Rumah aku. Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak. Amit nggih. Amit arep endi kowe? Arep nglangkai aku apa teko kaya Boten. Jenengmu arep endi amit iki? Boten kan kula ke mriki ajeng mriku wonten. Oh tak kira liwat kene. Boten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolotmu engko. 10. Weh, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora to. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang nguncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet tok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. ngene. Pacitan. Kok teko iki. Ayo, gagahan. Bot. Gojreng ke sana. Oh, padha cekan. Ya. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Perang-perangan ngene. Oh. Demen kowe. Demen cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur pangripun. Suara gajah piye? Rumah aku. Jaran kuwi ra. Tapi nek uncen ngene iki mangga pantes rumah aku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Janjine rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Oh mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas Piye Mas janjine kepiye cakaso-kaso Parian aja. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini Wajah rumini. muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok. Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe kaya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni. Iya. Bener. Lah nggih Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kaya. ora mungkin. Parian, Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus ya iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku
Piye? Urung. Urung pari ya. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel, Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Loh, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Adahe kok gedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Kayak jenengan ki ambak kok. Iki lho, timbak iki. Biyamu. Bocah kok arep ndulowokne kancane. Panas. Oh iya. Aku lho tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik. Ya, ana apa? Rasida. Ora parian. Ayo. Ah, ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lha yo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu lek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Ngajar ae. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling capek Gamelan demit. Bali ngulon iki tenan apa guyon keyong mas akan til mas keyong ngono lho Kowe kok wis kok panggah pamerne to. Lah napa bubung dawa tak pamerke. Aku anyang-anyangan lho kareti kene. Karetono. Nek wong biyen ditaleni Kene damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe mesti bayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa kaya demen. Wes tak. Wes kapokmu kapan kowe? Tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najian ya. Agak ron joget tet. Puncak aku. Najian. Ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temu mbok disetrum langsung. Wonten niku. Nek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Najian wadon sarta tak. Ayo yo. Minumane banyu Caping gunung wong ayu. Jaman berjuang jerelingan
tak openi ning saiki ana bilang sing rukun Dontang saiki apa lali yo sinambe-nambe dontang kepenak tenan ya Mas Uncek. Nggih kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gebrobyos ya. Tulung dilapi to, Mas, dilapi. Lapono. Mbak tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilet. Boten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Dadi kok boyo dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho Lek, kok ngono ngelapi kecete lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. yo ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sak gedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Be. Ngelapi njaluk disuting. Loh. Ini ki penggemar Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. Kene kon kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor brono. Aduh ya. Isor iki kon gulu. Gulu. Aja ditekek lho. Oh jadi tek. Kan eman-eman ditekek. Mas aku. Kowe kok yo keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis duwe anak no gati karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Mosok ngelapi cangkem teles. Lah tak leso cangkeme. Cangkem teles ya rasa dilapi. Piye? Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah lah wong tisu kok. Lah wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal loh. Neno. Syukur bisa nyawang Syukur bisa nyawang ilang yo toyo pam bokem gula ini Ayo Mas Uncek. Jaman pejuang jorok kelingan.
Oh. Yen mandu tak silih capek bunga. Kaya ngene iki lho semangate uncek. Elok. Nitik cilik senengane sapa gunung. Kaping gunung. So mayung gunung. Lho, omamu gunung ta? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh lah iki jenenge adi hari-hari Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang Merem. Nanang Merem. Nah. Oke. Ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten. Mesti ana banyu seniman ulung kok ya. Penggemar ya. Loh, seniman itu. Swantene nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar bisa gunung desa. Yo. Rejo. Yo yo yo. Oh.